Wah ya tekan di samen ya tekan oma ya le kepikiran samen kangen koyo e lapo samen iku ngegame iki lo ya gak kerja samian le ayo mulai nang omahku no le mo ya aku dek kene ae samen gak seakan ta nang aya lah seaken opo Ayah iki lho lek ketemu samian male ado. Ya gak usah ketemu ya. Sampean omongannya kok koyo ngono sih, Bar. Gak regani ayah blas. Sampai ngusir ayah nih? Oh, apa sih ya? Aku menang ini ambik papa ambik mama Ayah ini ayah kandungmu nak Iya ngerti Aku ini gede ya Aku gak zaman kekang terus Sampai kok wani bantah li diuruh isa apa? Mentang-mentang ayah kiri ada di sepeleno Wih siapa ya, cok mbak Sarta Intinya aku dikini ini kewis nyaman ambik papa Fikral Aku gak kangen sama tak parah rono Wih sampe mulio Bar Ayahmu ikile, saya gede nusamen no mulai cilik. Mentang-mentang sampe nurep bisa iki wis penak aja semena-mena nang ayahe. Ya, yeah, sampe niku mulih yo, timbang krungu mama. Astagfirullahaladzim. <leng> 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 Astagfirullahaladzim, mimpi tiba eh. Mari mimpi apa sampean? Di bersetan ya. Nah. Eh, kita mari mimpi apa kok? Ora, takon Aku kepengin ro. Abang nang ndi, Dik? Yo di omahe ta. Lah apa sampean niku tangi-tangi golek yakbar? Wis ndang masa masak kono lho epo ae kah Astagfirullahaladzim Yo oporek lek sampai sampe terjadi di uripku temenan Ah gak mungkin. gak mungkin gak mungkin gak mungkin Karete si api awan api iki Mbak Lel Mosok kamu tuh geni Mbak Lel LPG iki lak buntu sewan gas e gak metu sewan Yo akhirnya kompornya gak metu geni Wan Salurannya tersumbat Bisa takgak kon. Ya iki sedang diusahakan. Oho! Julululu.. Kau ini kuyo! Pak LPJ raiku kon gelem ang gantai ni! Bisa alon-alon. Iya ya, mbak Lel. Tapi iku mau koyak metu ngono gasih ya. Kuyo e pentelek luwan ming. Kon kate ngabong nga, gua yuk. sopo si kate ngabong? Aku yuk kakikra gelem, mbak Lel, samen wong tuwe kok! Acak kodeh lu ya. Tuek-tuek ngene bojoku lebih ganteng lo yoti mengawakmu. Seketala gentian aku tak ngente. Pikil lo kaya ee... Pentel ee... Kilo... Uh! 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 Oh, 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 oh. Uh! Uh! paru-paru kubo amegas LPG yokepewan! Kono mbak <tuh> lelang ngente maru-mara -mar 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 di jubles. Wes gausah, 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 ka? Iso-iso mbak lel, aku iki wis usaha. Seketala sabar. Husah iyo poti mangresik kok mbledos tak tadi gae lowan. Sik kan. Was-was to, Bro. Ka kete. Poncet dino gara-garae gak, gak iso akhir. Kene serius-serius ben LPG gegeti ae kon niku. Mentolo iki yo tak sawat nang brengosmu sing ketel. Kok bapak trawis Oh, LPG kuwi gro puntu. Aja ngguyu, anak bapak padha kocloke. Ayo, benak-benak, mau iso kakak. E, e, so oh, iso, iso, iso. Kilo wan, kilo wan, kak. Kono, kak, iso. heran, man. kilo buntu paling tari njubles, kilo mengesle. Kilo. Oh, kilo. Nung, kak. Amu kok buasin sih, wan? <laughs> Kono lah, bohir, cukai Lela, benak-benak, nama tak kageti panik, teh. <laughs> teh. Sufwe-sufwe, pomo-domo, afa-bewe, efer-jivi! Hahaha! <laughs> <laughs> Ayo, jangan bayam ku, ini loh durung mateng! Jauh-jauh kan wang loro? Vivi kapral, safa-nafeng, safeng-geve-dewe! Hahaha! Meve-lofo! Lofa-nafaa! Eh, eh, eh! Iya! Iya, Kikih aku gak ngerti paling ngomong koyo ngono. Wes ah. Tayung rusak gara-gara ulah Tohir, ta toh wis ping loro. tak lurusno. Saiki so, peoke permanen iki koyo iki. E. Long. Tuwek tak nueke. Awan benaknoan kon iso tak gaket namak diukaruk-keruk-keruker. Janeng wis gak iso tak balekno nang Mbak Titi aku tak tuku LPG maneh. Ngawur kon Hir. <coughs> Lancen sak nuum <on>, te. <laughs> Wanua wan, wan, rene dilu Le. Opo ba? Cukupno kurungan po wan? Nandi? Salikin sokun Cukun dhewe po? Males aku. Waduh wan, bapak katene no dayung nggo omah. Lah nah, aku numpak opo? Gas sepeda RT iki dilu. Gak. Sepeda aku brusi setengah mati katene digawe. Agete kon kon kedunyen temen kon. Enggak, Her. Mangkane Her. kok lek sepeda kok cok dikadekno Tewo met di lu orang kalong elo, Gak ono, citokmu kamu jeron titik gak ono, kene ya ngapemu, aku katen dulu aplikasi gojek, mau pesen apa sih, bang Lela lo udah masa, saiki ku usume yang yo, uang selingkuh chattingan lewat aplikasi gojek, ono, oh ay, surat lagi sopo yang, temanku driver itu yang, si kamu cok bohong, iya beneran, Ipung ipung ini sopo yang driver Iya driver juga itu. Driver tak driver? Iya driver yang. Lu, lah kok iki jenenge Fani Fani, lanang tak weto iki. Cowok yang. Lah kok DP ini kata kata yuk? Kok tanya aku kalau nggak percaya coba hubungin. Gak ada angin, gak ada hujan, udah aku selingkuh. Saiki ku viral yang selingkuh chattingannya lewat aplikasi Gojek. Pokok sampai kamu selingkuh, tak bales sampai aku. Aku kata selingkuh lewat Shopee Food. Kamu niat selingkuh apa-apa sih geprek yang? Kalau ojo Food. Ojo guyon, gak lucu. Mending kamu gak usah selingkuh selingkuhan. Lek kata nikah, nikah oh tak harus tui. Gak apa-apa tayang, aku istri dua. Gak popo, alpat siji, rumah luas tanah tiga puluh kali empat puluh, ambek perhiasan sak kotak. Berat yang kalau syaratnya kayak gitu. Mangkane lek like kire ojo kate mancak selingkuh. Ati ni wong wedok iki larang bos. Kamu hari ini gak usah kerja yang. Loh ngawur, orang kerjaan banyak kok. Aku pengen dusel. Kan bisa nanti yang pulang kerja. Gak mau tahu, wong iki nih bayi kok. Terus aku bilang gimana kembalilah Yo bilang oh yang Susi pengen ditemenin gak bisa ditinggal. Ya? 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 Kok yo dungaren ngono lho. Yo ya, apa kate umba-umba iki? Lek teh peteng Odan iso yo terus klepustekan atiku cedake karo aku apa nangeng atimu dinggo wong liya Yo semuanya nyanyi yang di depan asik asik wis ta lani tiap pelarian De A Aku gak kerja ya hari ini. Lelah, aku gak kerja. Istriku minta ditemenin. Susi Loro. Enggak, bawannya bayi katanya minta ditemenin. Aku ngualem ngono sih, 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 hey! kau nucuk akan pola lu sus. Oh nak uang lanang kata kerja, lapo gak kau oleh. Oh ini mbak Lel, aku lu kepingin cedek bojoku terus. Tapi kan yo sing ero waya kon lagi pengin cedak bojomu engko mulai kerja towo-towo no bojomu iki kerjanya buat nyambut gawe golek duit kok tambah kon kon ngancani awakmu kelimbrak kelimbruk di kamar udah gak apa-apa mbak tak turutin ya hari ini aku gak kerja ntar aku tak izin ke mas Fikral don bojomu sampe kate izin sama mas Fikral iki gara-gara kon iku lho Ya Allah Mbak Lel, Mbak Lel, iki lo kawanane bayi, engko lek gak dituruti bayiku ngiler ya apa? kon yo ya? meteng sik saulan wis kakan torek kita itu wae Enggak apa-apa ya mbak Kak popo karep-karep mung srek bak kerja bagak sing lanangi yo ya ngono nuruti apa ae sing dikarepno wedoke sing wedoke yo ya ngono magadir, manusia gak tau diri yes mm unyu unyuku, mes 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 mes, iya aku mes juga. Rat, emakku lo kok heran doa awakmu pirang-pirang dino semedi di kamar, mangan di kamar, turun di kamar, main ngising tau iku lo awakmu gak kamar, kok gak belenger awakmu iku, kena angin gak. Kena sinar matahari nggak? Awas rat, lurat, meneng di kamar rai. Jelontah rai sampai pucet. awas jamuran kena lembab. Awakmu kita tebak, kok esnya itu ambil lela, Makanan yang di juru kamar. kau lurat, jalur sepuro. Wong awak sing salah, berani berbuat, harus berani bertanggung jawab. Si untung lu awak mungin di lampu, gurung dikapiul lemari. Oke, konon jalur sepuro. Iyo, Mak, aku pasti njaluk sepura, tapi ojo saiki, aku gorong siap, Mak. Enggak terus siapmu kapan? Selak kaseprat terus kan kateng teni riyo ngono njaluk sepura. Yo sesuk si, rat, wong riyo si ale rong Jujur, Mak, yo, aku lek like njaluk sepura nang Mbak Leila, wedi, Mak, ro dewe aku winginani mari dikroyok ambe Mbak Susi kaya ngono. Sesuk si, si, rat isek lek kon wedi lapo golek perkara, rat. ikun yu di ibarat no kelinci lalek lela le, iku macan susi iku serigala yo dimplok urep-urep takun ake masa ikin ngerujat tukunan di dukurah samen tukun dhewe po omak ma iki lo take idwe kak kon kak gilang podoy le dikongkon malak ngongkon ma ika asam urat rat, -rat. leka asam urat wes mak budal dewe ah getara tolong tukun no Enggak ma, ojok oh, ngongon aku. Aku sih males metu oma. Begel-begel lah wakmu terowongan ma, Renrat. Boron toko kamar iki sampe tembus sampe mbak pones kono. Enak apa lah metu-metu kari ngerong. Gak usah metu ngarepe melelah. Iki loh cair, ano laporan, telepon Telpon lapo, ibu. Jari ini pinjaman online. Dek, abaikan. Penipuan, iku Hoak. Nah, tapi kalau jeneng, ku cair. Loh. Zaman makin maju, penipuan makin canggih, berkembang lang, mene-mene lewono simpilpun, blokiran hae. Kok kuatir aku Cahir? Lelah po kuatir, santai hae, marak penipuan ko yang wunuku. Lang, duwe rokok tau ra, leh ga duwe tatu kokno. Gak Cahir rokokku siwono, tas tuku yohan. Cahir, tatu yang nguliku loroh ah? koyo dicokot semut opo kan kepingin tatuan yo Di kono kapan kapan tak terno asli pengin cair tapi gak oleh memaku lah lapo gak oleh kudu sukses di sini gak sukses gak oleh tatuan wah yo berat lah aturan nih koyo ngono ku malah gak ono uang tatuan Tato iku seni ono arti ini. Emangnya tato ini semen ono arti ini? Yo Arjuna iki, toko Pandawa sing pinter mana? Podo ambil tanganku, gerak sak gerak, titis lek like bintang iki oleh like bintang iki kecerahan aku iki cerah lang asli ini lang konco kuai sing peteng peteng lah tapi roto bulang ini cair redup biar enggak lo Lale iki lang jenenge tribal terinspirasi tekan apa sama cair pager lah kok pager telo ini kulo pager ingat mari kan kodok ya iki artinya apa cair iki artinya keamanan kuat koyak aku sing melindungi keluargaku Aslino nong menerang dikeger gambar kapuro. Dalam cair. Rahasia. Aku ambil bocah kudok Sengro Aki ama tuh basno sepeda. Air rocky kuloh lagi musim. Bar. Iklas sek preyan sekolah sih. Dorong wayai arek sekolah melbu. Bahkan sekolahmu air lo dorong daftar. Kok ya bingung ambil sepeda? Lah kepingin lho, Ma. Ero kepingin tapi aja jiat. Engko Mama tak rundingan ambek papamu. Paling lho regane piro? heh aja ngremehno koyo ngono lho ya, Mama gak seneng lho ya. Regane piro, regane piro? Emang mampu tuku sepeda dhewe? Emang sanggup tuku sepeda dhewe? Emang iso tuku sepeda dhewe? Nang ana dhewe medit. Nang medit dhewe medit. sing Papamu. Ambek Mama gak kurang kurang lo yo. Awak pun jauh HP, tidak kok no. HP sing paling larang, HP sing paling anyar. Jauh iPad, itu gemeledak, gak tau digaet, tidak kok no. Larang lo iPad, itu puluhan juta. Jauh sepatu, yo tidak kok no sing luarang. Padahal mama iki wes mengeng, ojo tidak kok no sepatu sing api api. Jam tangan. Sepirangan ini dino lagi, dituruti, ditetok nabe no, papamu. Saya ngomong mau ditai, mama Iki izin, mama iki sungkan terus-terusan ngerengek nang papamu. Oh, berarti izin njaluk anak na tiri nang bojone dhewe. Waduh, oh, iso Hah? ha? Kae nyuri sapa? Omonganmu kok kaya ngono, Bar? Bojone dhewe, bojone dhewe. Mama rapi ambek papamu. Soalnya mama, yo, know, Dilarangi diselingkuhi. Dia nanti ayamu. Walaupun fikra liku papa tirimu, tau. Papamu iku tau. Nang awakmu membeda-bedakan. Tau. Jok ngomong kayak ngono loh ya. Mama benci, mama gak seneng. Lek sampe papamu kerungu ya opo. Tambah gede, tambah kurang aja rai. Uru-uru anis apa kayak Tapi enak ngomong kau ngomongku. Ya apa? Assalamualaikum, <tuk> Jeng Iktifar. Sabar, Jeng sabar. Kewakil nah, aku dengan hari ini. Pisang kas ngomong kau ngono. Dan Mama lagi sayang nang awakmu. Mama lagi tok tinggal pirangan itu tahun. Balik-balik tambah dino kok tambah kakaruan. Karu lambe kilo diuru isopo, hmm? diuru isopo nggak mau ngono. <tuh> kok iso ngamu sampai kayak ngono iku lo, jauh sepeda jeng, merek perok iku lho <tuh> aero kan? Iya lah, iku borok rok iku lah. Hmm. Tak semaya nih tak omongi api-apian. Lah kok ngomongnya gak enak yo marata mamai mekar kue mawar sekuntum mawar merah yang kau berikan kepada di malam itu tahu mengerti Tung. apa Tung. maksudmu Tung. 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 Tung bunga pemberi darimu tiap ku lihat ku terkenang pada dirimu yoiku mawar merah jeng kamu sih saman kok wapi sih jeng terus Wah, ya sampe kok semakin resing guys. Skin care sih? enggak iya, aku enggak tahu skin care sing aneh-aneh. Aduh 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 aduh. Langsung ngeluh aku. Ketoro iki ana sing gak enak iki kate nglobi rupane. Anu jeng opo iki jenenge anu opo? Nilai duweke 200.000 lu tak gawe Aku iki kudu dukun tapi aku iso nebak. Lek <laughs> wis kok ngene iso nebak. Ujung-ujunge ku nang Ujung-ujunge ku nang rupiah. Lho yopo, wong aku jaga no, mang yukak membayar-mbayar jeng, utangku kak disaur-saur semuanya mene, mene tak balek nongi, sumpah. Kati kata sili kuawak mumbayar ya, disili iku kok terus, say. Model aku kok kooperasi, simpan pinjam abadi. Piro! Rauh tak duit dulu, Tak duit dulu. Nggak ada duit aku lho. Ngapu sih? Percaya apa? Nggak! Coba tesewe lho. Siapa? Tesewe. Sek! Kapan balik? <laughs> Menek. <laughs> Caca iki, gawemi mulai isu, opo apa nggak dipangan? Jawab, opo apa dipangan? Opo ora gak cocok ta? Jawab, oi. Porik a. Ah. Iyo. Porik perkara apa? Lah pas sampean wingi ning omah Bapak Akbar gak ngajak aku. Wong awakmu turu lan gak tangi-tangi, ya tak tinggal. Awas ae yo, sampe aku dolen-dolen dhewe, -dolen aja sampai digoleki. Wang wengi lo, nang ome papaya akbari kumek ngajiam, bi resik-resik. Mangan-mangan, kok iyo alasan? Aku rocak di store wawan, kok yo mentolo Mangan dewe, gaile nga dewe. Iyo lek cacak salah sepura, nih. tak kei duwe. Iki lo minggu panganan. Kon molek isuk lo lan durung mangan. Sek iyo tak cukup no pering. Leren, aku ngambek dhisik baru disayang. Kok ngono sih wong lanang iku? Ayo lan panganan lan. Loh, otak. Lan, panganan 1 lan. Kan cacaku wis njaluk sepuro. Mung ya tak kei dhuwit. Iya, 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 iya. Kok kok tak ngene sih Cak Wong gawene mulai isuk mang lan ya ngecap nyusumpete. Ya opo katene iso mangan karo sompit, Cak. Tak mulu ae wes aku. Iso kae boto ngene sih, Cak. Iki gen ora kan? Yo gak anak lan, mosok cacak kate ngeracun awakmu. Yo wis ta lo, ditonggoi ngali yo. Nglaru-laru. mangan ambek daging. Cai ki, ade e mangan nindih lego. Segone kok rodok wangi yo. Cak ngajak. Iki segone kok ana rasa sabun sih? Mosok sik mambu wangi lan Mang Caca pas mususi beras anyin ketumul aning soti titik lan tapi ustaz umbah bersih kok lo kan kroso aku kok iso nek lo beras jumbang karo rinso meska kata an iki tembang kok aku keracunan lambeku muru lucu ya yang kalau anak cowok dipakein sepatu kayak gitu iya yang lucu yang seandainya nanti kalau anak kita cowok kamu pengen dia cita-citanya jadi apa aku sih pengennya dia jadi pemain sepak bola Kok pemain sepak bola sayang, jadi pembalap ngono loh, pembalap sepeda motor keren loh, kok pembalap siang, resiko kalau kecelakaan gimana? Lah, rumah samu pemain sepak bola, itu gak ada resikonya ya, yo oh, nonton, ngolek arek sekilecuk cuklek yo, opo ayo, sepak bola, pembalap, sepak bola, pembalap ya pembalap, sepak bola, kamu jadi bapak kok egois sayang, kamu juga egois loh jadi ibu, orang anakku pengen jadi pemain sepak bola. Pokoknya gak oleh, aku gak setuju. Harga mati, anakku kudu jadi pembalap. Gak mau tahu, anakku harus jadi pemain sepak bola. Pembalap ya pembalap. Sepak bola gak mau tahu aku. Egois, egois kau niku. Apa salahnya kalau anakku kepengen jadi pemain sepak bola? Apa salahnya juga kalau anakku kepengen jadi pembalap? Telok niku lo, pembalap terkenal Valentino Rossi. Nah, pemain bola Cristiano Ronaldo, Lionel Messi. Mak ikut Dani Pedrosa, Marquez, nggak ganteng-ganteng keren-keren, ayo! Lah, pemain bola juga gak ganteng-ganteng. Pokoknya anak kudu itu tadi pembalap. Gak mau tahu, jadi pemain sepak bola. Gak usah ngotot, tadi pembalap. Pokoknya pembalap ya pembalap. Nah, kamu ngotot, pemain sepak bola, pemain sepak bola, pembalap, pembalap, sepak bola, bola, pembalap, sepak bola, kamu ini. Kamu ini. Pembalap. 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 Kamu soke no pro pembalap, pembalap. Pemain sepak bola. Hei, tarung ono tekan kamar iku lho. Kok abane gembera kok kucing ambek asu wae. Apa sih sing diperdebatkan? Iki lho Mbak Lel, tadi bapak egois. Mosok anakku mbelek lek lanang kate didadekno pemain sepak bola. Kan keren. Ya kerenan pembalap ta lanang pol. Nah, pemain sepak bola emang gak lanang pol. Pemain pembalap, sepak bola. Pembalap, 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 pemain sepak bola. Pembalap. Hop, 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 hop. Kau ingat-ingat anggel-anggelan perkara anakmu, mbengka tidak diopo dengan anakmu, ya? Wis! Aku sebagai budenis sing menentukan anakmu dadi pemain bulu tangkis! Mau, Mom, mau, mau! Lalu apa kau bulu tangkis? Anak isi main dewa, Mbak Lel. Tidak ada bulu tangkis. Jadi, Mbak, kau ingat-ingat anggel Pembalap? Atau pemain sepak bola? Gendok tengah anakmu dari pemain bulu tangkis. Wakah, wakah, wakah pembalap. Pemain sepak bola. Pembalap. Pemain sepak bola. Pembalap. Pembalap, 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 pembalap. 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 Kasi -kasi. Ambe -ah, anik lo anak, dorong metu. Dorong orang yang wadohi. E. Kau is bengkerengan tentang anak ini kepingin tadi opo. Iku lo kanuan seksa ulan. Kau ini ku, yu, ngono. Bojo gak dioleh kerja. Sedang bojo dioma di cak bengkerengan. Bok ngalah. Seng warasiku meneng, waduh! Mben, didelo anak-anak opo wedok baru ditentukan. Lagian kon wongtu woko egois, dua-duanya egois. Yosek harpe anak muntah kepingin dadi opo sakjani. Wis mbak lel naliyo mbak lel, melok aisa meniku. Kategak melok, suaramu melengking gak enak dek ko aku turu-turuan krungu Wis yo, dino iki aku budrek perkoro akbar, ojo itambai budrek mana perkoro kalian berdua. Pembalap. sepak bola genek sing setuju pembalap genek sing setuju bulu tangkis sing setuju anakmu balet lek lanang iya Assalamualaikum Waalaikumsalam Soto ni wis apa gorong Dik? Ya wis masuket mangisu. Ya wis. Anakmu saiki tambah nakal. Ya jarno biasa jenenge arek lanang nakal wajar Mang mari disneni maneh ambek mamai. Opoko maneh? Kare-kare dek njaluk sepeda aero gak dituruti. Wong mek njok sepeda aero kae gak dituruti rek-rek. Yo pedho Mas, umpama lek njalukna lho, sampean turuti po gak? Yo gak koyo ngono dik konsep Aku iki wong serba pas-pasan. Mas ya abar yo ngerti gak kira jauh aku koyo ngono. Fikra wong soge, piro sik aero paling nek 30 juta. 30 juta iku ake lho Mas, gawe aku. Gawe aku lek 30 juta iku akeh. Gawe viral. Yo kecil wae coba Dek, aku iku wong soge ya, Aerox budal nak. Ya iki budal, ya iki budal. Ngono lho dadi wong tuwa iku Dek. Ya ga iso kaya ngono mas, wong tua dede anak yu iso podok kaya samian, ga iso disamaratakan Ya ngono yuk lolek bapak diri beda ambik bapak kandung We sojok kake an cangkem, cepak noso toku Awas yuk dagingnya alot, kaya ungi kaya sandal dicokot mendal! Ayam kampung mus Ga masalah ayam kampung, iku ngodoknya kurang suwe, ojo eman LPG Paling di awamu digodok mecluk ngene to se Wah! Godoku seng suwe lu! Gujur masalah ngodoknya mas apa mane? pideh kesulet <laughs> dolen <Dueling> mangani ngurah <laughs> gaonok ppt iwe kakean dolen gaonok mesi <laughs> kakean <laughs> dolen no, u dolen ke lo jauh jauh dolen to ari u kakau mwole eh mwong ketemu aku bendi so nah, no dika sapo uwe saonok dika naipak samet bener jauh <laughs> jauh <laughs> jauh